Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi wa dzurriyyati ajmain ma ba'd. Hadratal muhtaromin, para alim, para kiai, sepuh bini sepuh, para ustadz, seluruh jajaran yayasan dan takmir, para santri, para jamaah sekalian, Masjid Nurul Iman, yang mudah-mudahan kita selalu mendapatkan keberkahan dan ridha Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pagi yang berkah ini kita bisa bersama-sama hadir untuk satu niat kita adalah mudah-mudahan apa yang dulu kita tanda tangani di hadapan Allah, bahwa Allah itu Tuhan kita, Allah itu yang menjadikan kita, Allah itu yang menolong kita, Allah itu yang mencatat semua amal kebajikan kita. Mudah-mudahan secara konsisten dan istiqomah itu mampu kita ikrarkan pada diri kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ridho kepada kita semua, dan mudah-mudahan kelak zuriyah kita zuriyah yang solih solihah, kita diberikan rezeki yang barokah, dan pada gilirannya mudah-mudahan kita dipanggil oleh Allah dengan panggilan yang indah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, amin ya rabbal alamin. Salat salam mugi katur dumateng baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Tentu pertama niki nostalgia nih. Yen memulai awal peletakan berikrar bahwa masjid ini dipakai sholat subuh berjamaah 6 tahun yang lalu, 5 tahun yang lalu, insya Allah 6 tahun yang lalu. Niki nggih jamaah dereng kathah. Jamaahnya masih ya berapa, mungkin 15 atau berapa gitu. Iku wae lek kumpul. Tapi alhamdulillah karena keikhlasan panjenengan semua, karena nilai niat bersih panjenengan semua. Orang kalau niat bersih niku insya Allah ngejak niku weco. Ngajak itu enak karena tidak punya tujuan lain, tidak punya tendensi apa-apa. Kita serahkan pada Allah, karena yang menggerakkan hati manusia itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Jadi alhamdulillah barokai sakniki tambah. Tambah alhamdulillahirabbil alamin. Termasuk Pak Sek niki subuh niku lho, alhamdulillah Pak Sek kok teko. Biasanya kan biasanya terawehan mesti teko, tapi subuh niki mobil karena saya tuh ini juga Pak Mukhlas iki gak tahu teko terus iso teko. Apa sungkan karo Pak Jaya. Ya, artinya bahwa ini berkah karena niat ikhlas. Untuk itu kami atas nama pemerintah Kota Malang mengucapkan ribuan terima kasih. Kalau di semua komunitas, kalau semua jamaah balan antara hak dan kewajiban ini, insya Allah pemerintah ini kantun enak itu. Niki Pak Lurah ya lengkap rupanya. Pak Lurah lengkap. Ya satu kepeksa ngantuk-ngantuk titik nggak apa-apa. Karena kemarin di Kedung Gandang juga terawih niku ngejak suwi ngoten, jamaah kuat, jamaah kathah nggih. Jamaah akeh nggih. Nah, ceramah ini kira disuwe mulai. Kula wangsul dugi ngriya pun jam 11:30 Di rumah sudah ada tamu. Ada tamu sampai jam lumayan nggih. Antun ngoten terus dipikir mbak mawon. Jam 2:30 sudah siap-siap ya. Terus mobil ngeten niki, memang perbuatan baik itu kudu dipeksa dhisik. Sing meksa niku loro, iso kadang-kadang awake dhewe sing meksa. Puasa ini bentuk paksaan dari diri kita sendiri.
Allah mau ngandani tok iki lu apik iki yo elek. Kon nurut sak karepmu, gak nurut sak karepmu. Tapi manusia yang paham bener mesti kudu meksa awake dhewe, termasuk tangi isuk ngeten nggih meksa. Enak-enak iki yo nggih rudit nggih. Enak ya mene mancal apa-apa nang ngene niki. Mburing nggih, Mburing ini kan perumahan Ciputra. Niki Ciputri niki nih, sana kan Ciputra. Nggih, enak. Tapi lek gak dipaksa nggih. Karena besok sing ngebeki swarga iku wong sing gelem susah-susah. Mamluk yang memenuhi surga itu adalah orang yang mau bersusah-susah dulu. Poso karo gak poso enak ndi? Susah pundi? Susah wong sing poso. Nggih. Wayahe mangan gak mangan, welak. Menunda bukan tidak boleh, boleh, tapi ada waktunya. Kapan? Engko lek wis guru bisamsi, lek wis srengenge niki surup itu boleh. Nggih. Bukan tidak boleh, tapi ada waktunya. Kenikmatan dunia ini oleh mau nikmati, tapi ono batasi. Harta benda itu ada batasnya, itu bukan milik kita semua, ada milik kelompok yang lain. Maka ada yang namanya wajib, ada yang namanya sunnah. Yang wajib itu zakat, sing sunnah sedekah. Zakat ada ketentuannya, sudah 1 nisab, wis ono ketentuannya, sudah ada batas lek duwe rezeki sakmene wajib zakat. Terus haul sudah 1 tahun niku wajiban, itu sing wajib. Sing sedekah sakarepe boten wajib. Lah mudah-mudahan kula panjenengan sedaya maksane ngeten iki. Takmir dulu ya satu maksa, sampai iki oleh bonus barang niku luar biasa. Nek tarawih niku oleh bonus. Allahu Akbar sing eling umroh. Lek eling umroh se apik nggih, eling umroh terus ngadeg ten ngene Allah Subhanahu wa taala. Bagus, itu bentuk memberikan rangsangan supaya kita ini kantuk ridhone Allah Subhanahu wa taala. Jadi hati paksa. Pak Lurah kepaksa apa gak? Lek paksa gak apa-apa, suwe-suwe gak dadi biasa. Aduh jam 3 wis tangi rek. Wis tangi biasae ngurudit, tak iki kok malah mancal sepeda motor budal nggone Mburing. Nggih Pak Lurah nggih. Nggih satu. Pak Lurah Kota Lama sik kriyip-kriyip nggih. Mburing sik kriyip-kriyip ngoten iki dipaksa meneh wis biasa. Muga-muga gak kepaksa nggih, lek kepaksa ya gak apa-apa lah, dipaksa didik-didik. Para jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, Ramadan ini juga bentuk kula panjenengan sedaya usaha paksaan dari kita sendiri. Allah niku mau ngeten kok, ngekei contoh, nggih. Allah niki puasa itu bahasane mantuk behnya niku ya ayyuhalladzina amanu, bahasane he wong sing iman, kutiba din wajibaken alaikum ing atase kalian, jadi telah diwajibkan. Bahasane nek kutiba niku wis fi'il mandi, wis diwajibno, berarti ini ada orang yang puasa ini bukan milik kita saja, umat-umat sebelumnya, apalagi dijelaskan lagi kutiba alaikumusiyam, bahasanya kama kutiba, kama kutiba koyok wis den wajiban. Jadi puasa ini diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita semua. Kama kutiba alal ladzina, kepada orang-orang min qablikum sebelum kalian. Kenapa? Karena puasa itu luar biasa. Agama-agama sebelum Islam itu ya ono poso, jenengan tanglet Kristen poso wonten. Katolik enten poso. Nggih. Tapi tujuannya mboten padha karo kula panjenengan sedaya. Tujuane poso kula panjenengan sedaya la'allakum tattaqun. Supaya kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mangke ada tafsirul ayat bil ayat dijelasno takwa niku napa.
takwa ten surat Al-Baqarah niku takwa niku napa sih? Nggih, dijelasaken siji nggih takwa niku kata versinya, maknane kata karena Quran itu diturunkan sesuai dengan waqiahnya, kejadiannya. Alif lam mim dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Ya. Quran iki lho nggih. Ibaratnya surat kena apa iku walaupun tidak diturunkan pertama oleh Quran Utsmaniyah ini di geleh nek ngene pertama sehingga Al-Fatihah nggih pembuka. Mari ngoten surat Al-Baqarah. Iki lho maksudnya Quran iku. Alif lam mim. Gak ono sing ngerti artinya alif lam. Allahu a'lam. Hanya Allah yang mengerti. Enten tafsir, enten tiyang mufassir niku menafsiri berdasarkan huruf. Tapi itu kan versinya para mufassir. Tapi ittifaqul ulama itu sepakat bahwa itu adalah domainnya Allah Subhanahu wa taala. Kalau saya ngerti. Kados kematian kita ndak ada yang tahu. Wau dalu kula niku nerangaken kanca sing pecah. Mantan bupati. Sugih bojone ayu. Nggih. Isek enom komes pisan. Nggih. Luar biasa. Kula wau dalu nggih badhe sare nggih persiapan wonten enten WA setengah siji niku wonten WA. Mbah Yongki itu seorang budayawan ten Sukun. Dia diundang Prof niki Pak Sek niki anak buah jenengan di UM. Prof Joko Saryono niku ulang tahun. Dijak acara ngriku buka bersama kali tarawih bersama. Keco, wis ngomong-ngomong pantun ngomong-ngomong terus ndak sadarkan diri. Dibetul ten ngene UGD jam 12:30 nggih lebih jam 12:30 nggih jam 12:30 karena kula hitungan menit ngabari ten kula niku dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Padahal jam 4 sore WA kula bayang kene niku titip putune, waduh iki harus amanah iki nggih. Putune Pak Sek niku daftar di Taruna Brawijaya Kediri dari SMP 20. Anaknya pandai, cerdas Pak Wali, tapi kena biaya 24 juta, ini kurang 12 juta. Apa ndak ada beasiswa? Coba saya tak ngomong ke Isra, saya gitu. Ya, nggak taunya terus Bapak Wali dibantu nggih. Setelah saya lihat Pak Wali dibantu itu habis maghrib kan saya SMS nih masih bisa WA ten kula ndak tanya itu sudah WA terakhir ten kula artinya sing ngerti rahasia niku namung Allah Subhanahu wa taala kapan awake dhewe ketam ngene macam ya gak peduli nom pantes apa mboten pantes. Cilik pantes apa gak? Sing jabat pantes apa gak? Sing kewut pantes apa gak? Sing tuwek pantes apa gak? Wis tuwek tambah luwe pantes Pak nggih. Kaya ono innalillahi wa inna ilaihi rajiun telah meninggal dunia usianya 80. Wis gak apa-apa wis tuwek ngoten nggih. Pantes nggih. Tapi innalillahi wa inna ilaihi rajiun usia telah meninggal dunia usia 17 tuh seakan durung rabi kan ngoten nggih. Artinya semua pantas karena itu rahasia Allah kapan kita diambil. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Itu milik Allah Subhanahu wa taala. Ketika ajal sudah ditentukan la yastakhiruna sa'ah ndak iso diundur sedikit pun. Pas enak-enake pejabat nggih wis akeh sing ngurmati bojone wayu sugih karepe ndongane ya Allah panjang ya Allah umur kula ya Allah
donya akeh ya Allah, saken kene mboten panjang. Ya Allah, mungkin kula rabi malih ya Allah. Ngono to kan. Alasane ustaz iki. Donya akeh lek gak kira pindah rugi jare ngono ki. Donga kok sing gak enak nggih. Nah, donga tibake donga ngoten. Mantun ngoten Israel krungu, oh iki kurang ajar iki wis dicupuk ae. Pantes napa mboten? Enggak ada yang tahu. La yastakhiruna sa'ah, enggak bisa diundur sedikit pun. Sing loro berpuluh-puluh tahun ya, berpuluh-puluh tahun loro terus asam urat terus. Nggih asam urat iki ndelok apa wis gak enak, ana wong mangan gul apa blinjo ndelok tok nggih, nelongso kan nggih. Nek asam urat ana kena kancane mangan duren pesta awake dhewe ndelok tok ya Allah nelongso temen cocok. Ya kula enggak ada kanca niku asam urate wawa sikile abu. Mari ana mangan duren mok ndelok tok kurang ajar yo. Nggih. Nek isih mlaku kok Pak Jaya isih enak, niku mboten saged ini. Titik apuh, dikit apuh. Wong sing ngoten niku wis ambyuk nemen gak iso napa-napa. Delok wong mangan guling ngoten nggih pegel-pegel dhewe. Nggih, nggih napa mboten? Iya, delok ana wong mangan, lha iku pangan-pangane dhewe kok gak kurang ajar ya kok iming-iming ya. Orang yang demikian pikirannya nggih, wala yastakdimun karepe ya Allah kula pecah mboten napa ya Allah, mati napa mbak. Wong sing diutang akeh ya ndongane kadang-kadang kepengin mati, ya ngoten nggih, ndak bisa, Mas. Wala yastakdimun ndak iso di karena itu rahasia Allah. Maka seperti alif lam mim niku rahasiane Allah. Maka dalam Al-Quran itu dzalikal kitabu la raiba fih, di Al-Quran tidak ada keraguan. Terima kasih Ustaz, di sini ada hifdzul Quran, paling enggak memberikan keberkahan pada lingkungannya. Rasulullah ngendikan nawiru buyutakum bis sholati wa bi qiraatil Quran. Nawiru cahayailah buyutakum rumah-rumah kalian bisolati dengan sholat, wa qiraatil Quran dengan membaca Al-Quran. Nerjemahkan ngoten niku kadang-kadang ngoten niku mau tuku Quran dike hiasan tok. Nggih. Nek lafat ayat kursi mau ora tau diwaca tempelno tok supaya setan sik ora mlebu jare nggih. Kudu diwaca, nggih, dibaca. Nawiru buyutakum, buyutakum niku ahlul hadis mengatakan bahwa buyutakum itu ada rumah di dunia, ada buyutakum itu maknanya makbaroh, no kuburan. Bahwa orang yang baca Quran itu nanti akan menjadi lilin penerang di alam barzah. Nggih, no kuburan itu poteng. Nggih, gak ono listrike, nggih, padam terus ya. Tapi akan disinari oleh cahaya oleh Allah bi qiraatil Quran dengan membaca Al-Qur'an. Lah, alhamdulillah maka la raiba fi hudal lil muttaqin. Al-Qur'an iki petunjuk bagi orang yang takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Tafsirul ayah bil ayah niki ditafsiraken mboten usah. Jadi tafsir iku ana telu nggih, ada tafsirul ayah bil ayah, diterangkan punten Al-Qur'an. Ada tafsirul ayah bis sunnah, ada tafsir di Al-Quran bis sunnah dengan hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketika ada ayat-ayat mutasyabihat, ya, itu biasanya disambung dengan hadis yang butuh penafsiran. Lek no ngene hadis gak ono, no Al-Quran gak ono, tapi perlu ada perdebatan, maka ada tafsirul ayah birro'yi, ditafsirkan dengan ro'yi, ini ku pendapat, tapi pendapatnya sing bukan karena kepentingan pribadi. Kata ulama-ulama niku nafsirno kepentingannya dewe. Lek wayahe pemilu ngoten niku kadang-kadang ayate akeh muncul boleh pilih aku ngoten niku dosa. Nggih. Kula wingi nyontokaken ten ngene masjid pundi Roisiyah. Ada ulama ahli tafsir. Daud Ad-Dhahiri itu menafsirkan
nggih. Ten kene Kecamatan Blimbing ya karo isian niku kolean nggih. Jodipan nggih. Fanghiku mato balakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Fa in khiftum alla ta'dilu fa wahidah. Rabi nawakmu masna nggih. Masna loro. Jadi kon rabi langsung loro, Pak. Wa thulatha ditambah telu dadi piro? 5. Waruba ditambah 4 berarti 9. Aduh kuat ah. Pak Jaya sing wis asam urate ngono ya. Siji wis nggih. Menggos-menggos nggih. Tapi yang namanya Daud Adori nikahnya hanya 1. Bukan kepentingan akuati Rabi Songo menafsiri 9. Wawunya itu bermakna jumlah bukan au. 1. Nggih. Masna itu 2. Wa thulatsa aid atau 3. 1, 2 atau 3. Terus atau 4. Tapi ittifaqul ulama bahwa yang dibolehkan itu 4. Kuat 4. Tapi dikunci kalian Allah fa in khiftum alla ta'dilu fa wahidah. Le awakmu fa in khiftu medhi sapa sira alla ta'dilu yen awakmu iku ora iso berbuat adil fa wahidah cukup siji ae. Gak iso adil nggih. Mboten saged adil. Tapi ngoten-ngoten ulama sing nggih niku nafsir yo dari mana bisa adil wong belum dicoba. Ya Pak Sek. Kena PP 10 Pak Sek. Fa in khiftum alla ta'dilu fa wahidah. Dari mana bisa adil wong turun dicoba? Cobaan dhisik ah. Ngoten nggih Pak. Loro Bujaya Budoni ya. Fa wahidah ya. Fa in khiftum alla ta'dilu jadi nek awakmu ora iso adil ya siji ae lho turun dicoba kok iso gak iso adil dicoba dhisik loro ya. Parah iki. Mbak ibu-ibu gak diundang lek ngaji ngene terus ya. 2 gak iso adil lho tambahan 3. Lho 3 bik menawa nek gak iso adil 3 bik menawa 3 bagine kan susah 4. Lek gak iso protolono mboten oleh ngoten niku dosa. Nafsiri ayat dike karepe dhewe ndak boleh. Maka niku tadi tafsir birra'yi dengan pendapat tapi bukan kepentingan nafsu tapi pure keilmuan karena ini adalah harapannya bisa mencerahkan. Lalu masalah takwa ini sudah tidak usah ditafsiri lagi karena sharih jelas. Sudah jelas tafsirul ayat bil ayah tenggene pembukaan niku ten surat Al-Baqarah bagaimana alladzina yu'minuna bil ghaibi. Pertama, orang yang bertakwa itu adalah orang yang mengimani adanya sesuatu yang tidak bisa kita lihat. Oke Pak, lo tangletin jenengan iki ana angin. Oh iya iya rupane angin ten pundi niku sing dirasakno awake dhewe men. Nggih napa mboten? Iku ana angin gak ketok rupane mau ketok wus gitu. Nggih, termasuk angine dhewe. Nih, ana ambune tapi kok wah sapa ya kanca-kancane dolah-doleh. Karo sing noleh ku sing ketok angin dhisik. Nggih, wah ambune gak enak dekne bolak-balik oleh. Sapa ya? Delok ae mambu-mambu duren berarti sing mari mangan duren. Nggih. Itu bukan gaib yang itu barang-barang yang atek kula biyen nggih. Biyen pondok saking niku kepingine ndablek metu ndableke. Jadi metu angene dilebokno niku, Pak. Dadi enten kanca niku megeli ngoten, pegel lek oleh napa? Oleh kiriman kok ngene bapake niku keluargane mboten ditum-tum. Dolekno dhewe kurang ajar arek iki. Anu ngliwet gendokne dintuti. Wapok kon ya. Dadi warnane ternyata biru, Pak. Karo kupike Pak Mabrur ngoten lho.
Lah, ini barang gaib nggih. Alladzina yu'minuna bil ghaibi. Nggih. Mantuk ngoten nek wis karo gaib ya perintahi Allah lakonono. Allah gaib. Nggih. Wis itu bukan kapasitas kita untuk, makanya sifatnya agama itu satu dogma, yang kedua pencerahan. Ono sing dogma enggak iso diudik-udik karena wa ma utitu minal ilmi illa qalila. Aku tidak memberikan ilmu kepada umatku, kepada makhlukku illa qalila, kecuali sangat sedikit. Anda aja kemainnya, pinter didik ono kemainnya, duwe ilmu didik kemainnya. Ilmu itu miliknya Allah Subhanahu wa taala. Jadi tandanya orang yang bertakwa kepada Allah itu orang yang totalitas mengimani adanya Allah. Sing menurut menurut Asy'ari rukun iman sing 6 niku diuji cekel temen. Gampang iman ngene Allah ya, malaikat ya, sing susah niku kadang-kadang kita percaya iman kepada apa? Qada qadar elek apik percaya. Lah, orang yang bertakwa kepada Allah kudu percaya ono apik iku bukan Allah, nggih. Kita saatnya diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Waduh, iki ono ceramah rek sapa wali kota, sandale sing apik digawe, mulih tiba ilang. Mesuh apa gak? Nih, jamaah mriki Nurul Iman sandale apik mulih ilang ngoten niku bersyukur napa pegel? Hah? Kurang ajar iki sandal apik-apik ya. Iso-iso mau rombongane Pak Wali ki. Yang biasa ora ilang kok saiki ketemu kok ilang ya. Nggih. Pegel iki. Orang sing pegel ngoten niku berarti ndak percaya nek nggone qada qadar elek apik. Karena sesungguhnya Allah itu tidak pernah niat jahat nek ngene hambanya. Lek diuji ngono berarti tujuannya apik. Cuma menungso iki gampang suudzon nek pangeran. Tanda orang yang bertakwa kepada Allah tidak pernah suudzon nek pangeran. Awake dhewe sering suudzon pangeran apa mboten? Jujur Nurul Iman, sering suudzon nek pangeran enggak? Sering ya. Ya Allah, oleh rezeki tiba gak oleh rezeki. Pangeran iki ya Allah, awak dhewe wis maca waqiah, wis salat duha, bengi salat tahajud itu kok awak dhewe kok susah golek rezeki ya Allah. Rasulullah pangeran. Iku lho sembayange arang-arang ya Allah, sedekah ya kok tambah sugih ya Allah. Ngutuyul paling ya Allah. Ini karena apa? Karena dia keimanannya, ketakwaannya tidak dipupuk terus. Lah makanya puasa itu membingkai kula panjenengan sedaya, ngelingke. Ayo toh. Puasa itu pembelajaran, madrasah rohaniyah kula panjenengan sedaya supaya napa? Supaya awake dhewe gak nemen-nemen rakuse nok nggone donya. Rakus napa mboten awake dhewe niki? Saestu mboten rakus ya sandal ilang alhamdulillah. Mboten niku mboten rakus. Nggih. Karena sifat kita itu rakus. Lane jarene niku penelitian sakniki sing rakus niku makhluke pangeran sing rakus nek mangan niku kanggo nganggo tangan niku rakus. Lek sing mboten rakus niku nek mangane langsung pakai tutuke, pakai niki nih. Pitik niku lho luwe dikai sak tempeh niku napa jagung ngoten nek wis marek nyengkre mboten tau mikir endi kresekut age mangan meneh ngoten mboten nggih. Nggih napa mboten? Wedhus ya ngono. Weki sak gak mungkin sak kebon iku entek wis cukup warak ya wis nyengkre menang. Gak mikir aku meneh mangan apa. Konaah. Tapi lek sing mangan nggo tangan siji to. Nggih. Nggih napa mboten? Rakus apa mboten awake dhewe? Kurang tok uripe. Makhluke pangeran sing mangane nggo tangan ngono masih rakus.
Sing ngendikan jenengan nggih, siji menungso, nomor loro. Ya nek boten ngoten mantun ngeten nganten wendit niku. Kayak kacang lho, wis dipangan kene wis terus di kayak koncone direbut kok. Puasa mendesain awake dhewe gak rakus kabeh iki wis dikai Allah. Oleh akeh disyukuri, oleh titik aja ngersula. Puasa ini membingkai ya, mendesain awake dhewe supaya mboten rakus. Pun niki pun siang nggih. Iku lek diterusno dawa nggih. Pikire sing niki mari kene apel iki rek. Nggih. Pak Camat kan apel nggih. Jadi lek wali kota masih budal jam 10 gak apa-apa Pak. Aku pinjar print ngono nggih. Pun lek kula mboten ditutno napa UPD masih sampai jam 8 mboten napa-napa. Tapi yo ngesakaken ten kula masuk kula nggih ten kantor nggih. Kula kinten ngaten nggih. Niku sik bapak pertama kapan-kapan lek diundang mboten napa-napa. Nggih. Saged ugi nggih. Walaupun ngene sing napa? Supir karo ajudan nek ajudan kan lebih pagi. Duh atep niki Pak. Ya gak apa-apa le sing ngersula sak temene ya ajudan itu tuh aku atau supire ya. Walaupun tebih. Aku wis seru niku tebih aku lho. Tapi niki tebih niki Pak. Iya wis ngerti ya. Rupane sing ngersula dudu aku sing ngersula kan dia lebih pagi ya. Tapi kula nggih kudu ngerti nggih. Jadi niki mboten usah panjang lebar, cukup ngoten nggih. Jadi puasa itu mendesain awake dhewe supaya bisa menahan diri. Engko kenikmatan iku dikekno nggone Allah Subhanahu wa taala 99,9% iku no akhirat. Nggih. Nek donya niku mangan apa-apa terbatas, duren seneng, ora iso mangan akeh-akeh. Nggih. Sak mentok-mentoke duren telu ngoten nggih wis parek. Nggih, telu gedhe mbah. Apa meneh nek kena kolesterol, roh darah tinggi, ngoten nggih. Gule nggih ngoten. Nggih. Bojo nggih ngoten. Nggih. Besok no akhirat iku mboten enten batas. No akhir donya dibatasi, no akhirat dinakno kabeh. Teng mriku mboten nonton dinas lingkungan hidup sing ngurusi sampah, ngurusi WC, mboten enten WC. Begitu makan ya sudah habis, ndak ada, ndak ono iri, ndak ono dengki, ndak ono hasud. Jangan pun mikir macam-macam Bu, nggih. Jare niku besok bidadari 40 enggak iri, mboten enten iri. Nikmat kabeh, mulane nek donya iki aja entek-entekno senengmu, dibatasi no akhirat nanti. Posone kan ngoten nggih. Wis klumpukno nggo oleh kon mangan sak karep-karepmu. Kapan? Lek wis wayahe buka. Saged nggih terakhir niki. Nek wis wayahe buka oleh. Nek donya iku dibatasi. Engko lek wis wayahe buka napa? Sudah ketika kita dipanggil oleh Allah, no alam barzah niku hanya dituduhno tok iki lho. Makanya itu raudhah min riyadil jannah. Nek nggone taman, ketok taman durung mlebu cok ndelok tamane wis suweneng kok nggih. Ana apa? Tamannya yang bagus, terus ana kolame, durung mlebu omahe. Durung disuguhi napa-napa, ngono wis seneng kok. Lah mudah-mudahan kula panjenengan sedaya bisa ngambil hikmah niki, posone dhewe, ndadekno awake dhewe wong sing iso ngempet kenikmatan, kita unduh kelak di kemudian hari sakarepmu nikmat iki pek-peken katanya Allah. Tapi sing ngerti bahwa ada harta kita itu ada milik yang lain, timpet aja pek kabeh nakno fuqara masakin. Nggih. Makasih Mas Agus iki wis ngekeki bonus napa ten Masjid Unmer dikei, Tidar dikei, bonus umroh nggih, bangun masjid di mana-mana. Alhamdulillah karena ngerti iku bukan wae donya saiki dudu wae dititip-titipno iku sing asli niku sing dititip-titipno. Nggih, lek sing dinikmati suwe-suwe entek. Nggih napa mboten? Sing asli ku dhuwit sing dititip-titipno, sedekah niku asli wae besok diunduh. Dan mudah-mudahan kita mampu mengunduh, jangan sampai wala tubtilu shadaqatikum bil manni wal adza. Jangan kau gagalkan, batalkan sedekahmu iku dengan bil manni. Masjid iki gak ono aku biyen dadi takmire gak rame kaya ngene iki.
Pegel karo wong gak dihormati, pegel. Aku iki lho, gara-gara mungkin gak diundang tok ngono lho. Masjid iki biyen takmire, ngapunten takmir utawa ketua yayasan iki. Terus gak di niku, mari ngono terus ketu omong ngoten niku, ilang cok ya. Karena niate ya wis ngoten niku. Insyaallah jamaah sini kenapa ada nurul iman? Mudah-mudahan imannya selalu mendapatkan cahaya dari Allah Subhanahu wa taala. Kula kinten ngaten nggih. Selanjutnya nanti mudah-mudahan Allah menakdirkan kita diberikan umur panjang, bisa ketemu lagi dalam bingkai ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin ya mujibas sa'ilin. Wal afu minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.